Nah, payu maning orang ngandel yang ngono. Kula niki dodol Pak orang nganggo dukun sembarang macem kiai mboten. Pokok sing tuku akeh mesti laris. Iku lek kula dodol. Ora ada majik-majikan ciloro. Monggo warga jika badhe ngobati semut rakyat Brebes sing nyelobok yo karek roh kota. Monggo. Sing penting marapa nyelang, tanggane nyelang, dulure nyelang, aja mbok selangi, ora selang-selangan, ben tuku dhewe-dhewe. Awet ning ya kebacut, masa nyelang ga oleh. Sing nyelang kadang-kadang ya kebacut bisa nyelang ora dibalekno. Lah iki sing ora. Kita sauru Pak nek tangga tepalu selang-selang nyilih ki lumrah. Nilai ngono ki rak cerita-ceritane bakul kan laris ngono sampe panjang kowe kabeh. Lah toko parke mati sing goto yo toko teparu dene yo ora bener ngene iki. Kau selang-selang niki toko teparu nyilih arep kowe potong pring kok ora oleh. Ya to lek mati brangkal dhewe ngono ora patitan iki kok brawek aja terus kene ngomong ngono iki. Tenan. Ora tukiyo lek suara ngene iki ora penak kalau patitan yo tenan. Sahane wojo sae. Lora ke kacat-kacat sahabat saya kerja paru kan jalan kerja hari dari bocok bakal ditelo ora oleh yo bangetan. Berarti kalau pae wong mlecing Pak ngono. Ya ngapunten nek iki wapatitan aja digarap ngono. Kula yo Ponorogo Podoman iki lak guyon kok mesti dianggap wong serius. Guyon wae jenenge bakul niku biasa. Guyon. Biasa dihadapi wong pasar-pasar saru ngene niku. Patitan tak bela lek kaya ngene. Sampeyan dalem endi? Ora sampeyan daro wong luar negeri karepmu. Iki ngono Pak. Iki ora kasat tukaran niku kan ngeling kanjenengan aja ngono. Manut. Manut apa kadare patitan ki satria ratune. Lah pengarep nyilih arep nyilih apa ngono wis tau sang selang karo toko lumrah aja kaya ngono. Aku ora kaitane ki wae bapak aku ngene iki nyilih ki sampeyan mlebu ngene jelas iki nek sampeyan kon celongok ngene iki saru kagone niku ya patitan.